Wa qawlu lam yalid wa lam yulad. Uta dawuhe Gusti Allah lam yalid wa lam yulad. Apa maksud iku? Ora nglairno Allah lan ora den lairno sapa Allah. Lama bayana annal kul. Nalikane nerang napa qauluhu ya. Analkul saat temes kabehaning makhluk kabeh perkara kabeh iku mustanadun den sendekno ilahi marang Allah. Kabeh sumbere teko Allah, la ilaha illallah. Padange donya mergo srengenge. Nah begitulah. Wa anal mukti saat temene kang paring iku wujudu wujuding Allah. Ini muka ono Gusti Allah iso macam-macam kabeh melaku iki bijami ilmu wujudat malah sekabeh barang-barang kang wujud barang kang tinemu kabeh isining jagat iso gerak mergo wujuding Gusti Allah. Iki sampean kudu percaya, muga iku syarat sampean percaya lam yalid wa lam yulad. Percaya bukan cangkem tapi ati. Iso percaya muga liwat cerita diwolak-walik wolak-walik wa wa. Al-Fayyad utawi Al-Mukti ya Gusti Allah sing paring ya. Wa wa te Al-Mukti atau Gusti Allah ku Al-Fayyad. Alaihim kang ngeloberi jarang biyen ya. Kok cara banyu ngeloberi alaihim marang marang-marang rujuk iso baca ya ail kul mah kena to kaum ya kena kul ya kena sing paring sembarang kali sampai luber ku sumber teko Allah baina anak kulan antara nih yang tak sak temene kulan saben-saben atau sekabeh yang perkara namanya kulan kumum tanahun udah kaya-kaya sama dihalang-halangi bekecil setan supaya sama gak percaya ini kabeh sumber itu kok Allah. Tapi ku wiritan paling mulia la ilaha illallah yalid walam yulad itu yang paling jeru tapi sama ini gak mempelajari ya gak iso anak kula muntara anu ayat awal lada ingin to andu mislu ayat awal lada ingin to muncul nah. Andung lalek no Allah ya gak repot-repot misru sopa sepadaning Allah Allah ya al-mu'ti oh kok arti ini lam yalid walam ya ojo nganti ono sing muncul mana pangeran sakliane Gusti Allah Gusti Allah gak ngelahir no duwe anak kaya sampeyan no. Fa inna man sak temene wong kana kang ana manuk kadzalika kaya mengkono-mengkono mengkono-mengkono duwe kepercayaan lho ayat awal ada andu mislu iku sing duwe kepercayaan ini ono pangeran sing muncul maneh sak liyane Allah kepercayaan kaya ngono kaya wong Hindu garong no dewa dewa wong Kristen jo anak Tuhan barang ayo kono gak karu karuan wong anak Tuhan ono putu Tuhan barang ono mertua Tuhan malian ini kepercayaan kaya ngono kanat mongko ono mahiyatu opo hakikati atau sejati ning man jeruan ning man kena iku mustarokatun iku
kecampuran, bebarengan kecampuran baina antarane man wabaina kuwi antara liyane man wah malah dadi dhe kepercayaan ono pangeran maneh liyane Gusti Allah dadi kaya apa malian nek sampean punya anggapan jare Gusti Allah duwe anak ya dilo wong-wong jangan dhe kepercayaan Gusti Allah duwe anak yo malah dibujuk barang. Ana Siti Maryam kuwi makhluke Gusti Allah, Nabi Musa ya makhluke Nabi Isa ya makhluke Gusti Allah, nabine Gusti kaya Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi bukan anak Tuhan. Utusane Tuhan kaya Nabi Isa. Fa inna sak temene kelakuan kula ya tahassus. Ila biwasitatil madah. Layata sahos. Ora muncul ya, jarang ben jenggereng muncul. Ora muncul. Sopo rujuke kado ya. Galarika, kok ado temenan. Nanti jangan pantai rujuk ini. Fa'inna laya tahasos ila biwasitotil madati. Orang muncul sopo papaina wairihi mahiyatun. Yang paling parek nanti angel dole ane rujuk. Wairihi paling parek selain Allah. Wairu ila biwasitatil madah kecoba lantaran pitulunging Gusti Allah atau pemberian Tuhan kabeh liyane Allah bisa muncul gara-gara yaiku pemancar Tuhan madah itu gak iso biwas liyane begitu wa'ala gak kena diwoco ala kodihana ya hubungane madah watakyin wataklid utahe nentokno wataklid manut iku lumas kaping barang kanaka ono mamadian iku hubungan kabeh iku lumek hubungan-hubungan dari Tuhan. Aulahu utawa lahu kedua ma utawa lu kedua ma aulahu utawa iku kedua ma ala kata untai podo wai maknani ya ala komik matian hubungan bil madah kelawan pitulunging Allah kabeh iku mek lo radhi semuanya muka pemancar kabeh muka Gusti Allah karena mutawalidan karena ono ma mutawalidan uden to ak mutawaladan we den to aken anak waladun ditokno Gusti Allah sing ngetokno fayasir moko dadi apa takdirul kalam ngira-ngira no kalame Allah lam yalid walam yulat iku hakata kaya mengkono-mengkono kana mutawalladan mau sing ngono wae. Kabeh ditimbul muga Gusti Allah. Li anahu karena sak temene ya tawalat. Karena sak temene ma ya tawalat muncul apa masing muncul sapa Gusti Allah. Kabeh dipuncul. Falam malam ya kun nalikane ora ono. Upama ya tuh kadalika
Bi'tibari masa bako anna huwa wahada bibtida isyara falamma lam takun apa mahiyatuhu sejati ning mamu kadzalika iku kaya mengkono-mengkono. Bi'tibari masa bako anna huwa ayo kono angeli ini ki malam malam takun mahiyatu kadalika sira coba taklid watain otake kullu ma kana madian alu alako bil matari kala mutawalladan koe mengkono kemadian durmo alu alako tuh malam malam takun mahyatu kadhali bi'tibari maklan milang-milang barang sabako kang disi apa ma'annahu huwa bi'tibari ma sabako annahu huwa kebalik orang yang pusat itu juga bingung no annahu huwa ay huwa Allah annahu ay annal kul ngono wae wa aihu Allah kabeh iki sumber teko Allah wa hadza fi ibtida isyara wa hadza utawi ikilah annahu wa iku fi ibtida isyara kan kawitane surat kul huwallahu ahad kul huwallahu ahad Gusti mek siji ai annahu wa mesti ta Gusti Allah takira ngelingaken ada fitida isor takiro ngelingaken kanat ono huwiya tu apa sejati ning Gusti Allah hakikate ning Gusti Allah ai huwa iku ridati kanggo zati Gusti Allah yo dateng ning Gusti Allah ku Allah angele koyo ngene ridati ketu zati ning Gusti Allah wa mindulan sangga zati wa mindu sangga zati walaya kuno ora ono sopo Allah anu wae karepot-repot. Iku mutawallad dan iku den lairno. Iki sampean anake sopo Gusti Allah gak ono lam yalid wa lam yulad ya Gusti Allah. Dai percaya ngono kula angel, cangkem iso ngomong lho, tapi percaya angel lho. Nah tujuan kampe kene sampean percaya lam yalid wa lam yulad ora angel ya. Walau kanat lamun ono bahuyatu sejati ning Gusti Allah. Ku mustafadah dan timbulo ngono ya di ala faedah dan timbulo min ghairi sangoliane Allah. Upamane Gusti Allah ku muncul mergo anake kok kaya sampean. Lam yakun mongko ora ono huwa sapa Allah iku huwa Allah. Ndak bisa samune huwa Allah. Bidati krono zating Allah wa fihi lan iku ing dalem tambihun ing dalem lam yakun huwa huwa tambihun ta ngelingaken ala sirri azimin ing atase rahasia azimin ka agung rahasianing Gusti Allah iku nek ngene kul huwallahu ahad ya wa wa tasirun azimun ka tahdid iku meden-medeni Ahad Allah Somad yang paling abot Gusti Allah pemancar segala-galanya Alal kuali ngatasi ngucap no Bil waladi kelawan anake Gusti Allah Wazawja ono bojone Gusti Allah no, ngarani Siti Maryam jadi bojone Gusti Allah Nabi Isa anake Gusti Allah kok aneh-aneh beta Oh jika wakman wakjan baik Iku resiko ini gede, jadi percaya ngono, Gusti Allah ku la ilaha illallah. Ndak ada anak Tuhan, ndak ada bujo Tuhan, ndak ada mertua Tuhan, barang lah ka ono. Wa wal naud lan becik bali sapa kita. Ilaha tasir mari kita rahasia, ternyata angele kaya ngono. Wa wa ta hadasir ku annal walad sak temening anak ku yang fasilu muncul sopo anak muncul atau pisah teko bapak walau kasur tamun akeh mahiyatu apa
sejatine walau kasurat mahiyatu apa sejatine walau sababul madah ngabayanahu sejatine sejatine sapa ya Allah rizqi huwa sejatine wa huwa Allah walau nek dhewe Allah sababun ta sababul madah terus sebab kang mitulungi upamane Gusti Allah iku lho lahir menego ana bapake ana ibuke kaya sampean kama bayana kaya barang kang rano ing sunu mak upamane kok ngono aduh bujat kabeh gak karuan membingungkan ya sama wani muni Nabi Isa anak Tuhan aduh resikune abot nek diterusno malah membingungkan wakulu manda sekapeng barang kana kang ono wakulu manda sekape man ya wong barang kana ono man madian yakunu mahian wakulu man kana madian iku yakunu mahian madian andueni hubungan nopo gampangane andueni hubungan ya kuno ono man niku mahian meh podo maknane ya kuno man niku mahian andueni pepadan mahian andueni pepadan makna sing paling angel ya anik kapan busanan jarine Gusti Allah iku onduwe anak lek ngono lak lho nek ngono Gusti Allah ndi bojo nek ngono terus kaya apa dadi nek mulut gak kandhe bojo ndi mertua ngono iku maksude wa kullu man kana madian yakunu mahian iku bahasa sindiran kabeh lho iki wong elek gak mbakat fa idzan nalikane kaya mengkono yakunu mahian ya layu tawalat ora den lairno andu sangga Allah ghairu paliyane Gusti Allah. Wa wa ta Allah ghairu mutawalati ora den lairno. Lah terus kaya min ghairi sangga liyane Allah. Lak membingungkan. Sing bener ya gaos, gak ono bapake, gak ono mboke, gak ono anake. La ilaha illallah ku artine kul huwallahu ahad. Lam yalid wa lam yulad. Gampang mocone tapi artenane oh tugas sama itu itu lo kok diarteni dewi lo omongan lo perbandingan baik sama itu temen tah ngarteni kul walau akad ngelak wangel wa kalu tay dawai Allah lam yalid walam yakul lahu kufuan akad ora ono maring Allah kufuan ku madani sop akad lo suci gak ono sing madani Gusti Allah itu ya jeru banget iki lam yakun lahu kufuan ahad ailaisa tegese ora ono mapa barang isawi kang madani ma ing Allah gak ono sing madani gut madani fi kuwati wujud dalam kekuatan yang wujude di bidang segala-galanya kemampuane opone fa ma ayakuna lahu ma isawi anapun nalikane ono lahu kedue Allah apa ma barang yusawi kang madani apa ma ya madani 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 apa ma mahia tahu ing sejati ning Allah ane usan ono sing madani Gusti Allah terus kaya apa nak bujat larat gak karuan Gusti Allah sing madani baina antarane Allah wa baina ghairi antarane yani Allah akibatnya kaya apa nih ada kepercayaan kaya ngono lah agama agama liya iku ngono iku ada betoro-betoro gak karuan iku apa baik karena dan ada wujudnya Allah iku madian maknanya madian itu macam-macam iku yang disini mau ini sing pantas apa madian dan ini apa ya itu pusatnya hubungan dengan wajah lah kalau ada disini mau
sumber segala-galanya ku namanya madian. Wujuding Gusti Allah dadi pemancar segala-galanya, cara basa saiki sing paling gampang pemancar segala-galanya itu. Wa kana ana sapa Allah mutamalla dan an ghairihi ta'ala Allah andalika. Piye kok gadhok iki ya? Fa amma ayyakuna law maisawi mayatu baina baina ghairi kana wujudu madian. Kok kurang penak ya madian maknane. Dirubah madiannya. Ya artine ngono ta? Lan kapan ono sing madani Gusti. Wujude Gusti madian. Madian niku gak penak ya. Diane di mana nih liop ya, gak bodoh. Di kat kereng isorin kok sama hati di butuh hubungan. Oh, hubungan kabeh butuh hubungan, butuh bantuan, butuh opo. Nek ngono, wakana ono almu akmu tamalat dan den lairno an kiri songoliane Allah. Nek apa nono saya madani Gusti Allah, kaya wong Kristen ngarani Nabi Isa anak Tuhan lah malah lo. Ta'ala muhulur sapa Allah andalika so mengkono-mengkono mutawalladan anroiri Gusti Allah muh suci songko dilahirno. Wis barang angel diarteni dhewe gak iso diarteni nemen-nemen nemen-nemen undak konangan wong liya ya. Diangen-angen dhewe ya kul wallahu ahad. Dadaan iyo angel banget artenane. Wabillahi taufiq wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.